Alhamdulillah rek, iki aku oleh undangan nang acara kondangan. Iku wis tak siapno amplope gawe bowo rek. Oh iya rek, dino iki aku gawe klambi batik. Ya apa? Mbois kan rek. Ate kondangan ya kudu macak mbois rek. Apa maneh kok nang kono ono mangan-mangan. Enak wis, mangan sego rawon ngombe es buah. Suwit wis rek. Lulululululul. Apa iya rek? Kok ono rame-rame? Iki ngono rawonku. Lho gak iso rek, wong aku sing disikan kok. Gak iso rek, aku sing disikan. Lho ya apa sih ket mau iku aku sing disikan. Sampeyan wis tuwek gak usah gawe wah. Wah apane wis talah aku sing disikan. Pokoknya aku sing disik, ilang umur. Ilang umur apane, aku iki sik enom kok. Enom saka darjo ah. Wis tuwek ngono. Iki soal rawon gak usah gawa-gawa umur. Aku disikan sing jupuk rawon. Aku disikan. Aku. Ya apa iku omae dhewe ya? Aku dhewe isin dadi anake lek ngene iki. Aja oleh gelut maneh ya. Aku kuatir engko omae dhewe malah dadi patung koyo nang bonbin. Iya bener. Aku yo mikir ngono. Wes mak, gak usah lame mak. Isin ngisini mak. Wes mak, damai. Damai apa? Emang iki setopan polisi atek damai-damai parang. Wes arek cilik gak usah melok-melok urusane wong gerang. Iki ngono soal harga diri. Harga diri apa nih? Iki ngono soal rawon. Iya maksudku iku. Pokoknya aku disian. Aku disik. Le. Hop. Stop. Iki lah opo sih mak. Mak wis podo kerang kok atik rebutan rawon. Eling mak. Lah aku sing disian apa yang jepuk rawon. Kok diserobot aja lho kak. Lho sing robot iku lho siapa? Wong aku iki cuma. Wes. Lek ngene terus yo gak ono mari ini perkara iki. Iki lah apa sih? Mak boys, ket mau kok. Hop, iki kudu episode Pak Ndil. Ayo Pak Ndil balik mulai mana ae? Lho alah, gimana cak? Saiki balik mana nang emak-emak. Tak takoni tulung jawab sing jujur yo. Sakjane sing disiani antri rawon iki mau sopo? Aku cak, sumpri cak, kambujo. Akeh saksi ya. Beneran ta mak? Beneran cak. Aku iki ngerti yen aku iki sing pertama antri nang kene. Lek ngono aku saiki takon nang Mak Eculo. Sampean wis ngerti lek Mak Eboyo iku kan antri disian. Lah la opo kok sampean ngotot pengin jupuk rawon disian? Sepurane cak, aku asline gak pengin rebut jupuk rawon. Lah terus. Iki lho, gulungan rambutku lugur nang panci kuah rawon. Iki tak terno nang direk. Sesuai aplikasi, cak. Sesuai peta nang aplikasi. Lah tapi iki mosok arek telu melok kabeh rek. Kan gak apa-apa, cak. Si arek cilik kok. Iya, cak. Mosok arek saupil-upil ngene gak oleh gonceng telu, cak. Gonceng telu ya apa? Lek ngene iki jenenge gonceng papat. Wis ta lah, cak. Ayo budalae. Ngene iki kok lek ditilang Pak Polisi ya apa, rek? Gak apa-apa, cak. Engko diewangi tanggung jawab. Engko sampean sing nanggung, gak bantu jawab. Ya apa ya enake? Wes ta lah cak, ayo ndang budal. Gelem duwe, Kak. Ya wis lek ngono ayo budal wis. Berhenti. Anda saya tilang. Motornya aja belum dihidupin, Pak, kok wis ditilang. Lah, tapi kan tadi sampean bilang ya wis ayo budal. Ini gimana ini kok boncengan 4 orang? Ini kan anak-anak, Pak Polisi. Anak-anak kan juga manusia, Cak. Apalagi enggak pakai helm semua ini. Kalau jatuh ya bahaya lo cak. Lo ini saya goncengan dua pak. Culo dan Boyo kan bukan manusia pak. Lagian nganu pak deket kok pak tujuannya. Deket apanya? Mana simnya? Ini pak simnya. Sim salabim. Eits, mau nyoba menyuap saya ya? Oh tidak semudah itu Verguso. Damai pak polisi damai. Damai apanya? Wis tak tilang ayo. Waduh jangan dong pak. Rek ojo menengahi pok rek. Jari ini hati ini ngewangin jawab. Pak polisi boleh enggak saya telepon pak de saya yang kerja di Polda Jatim. Loh punya pak de yang kerja di Polda Jatim? Ya maksud saya biar pak polisi ngomong langsung sama pak de saya yang kerja di Polda Jatim. Waduh jangan-jangan ini pak de nya pangkatnya lebih tinggi. Apa benar Pak Bimu di Polda Jatim? Benar Pak, kalau nggak percaya silahkan telepon sendiri. Ini nomornya. Namanya Pak Tito Cahyanto Normantio Cahyanto Widodo. Wah, nama Pak D-nya aja kok kayak pejabat tinggi ya.
bisa runyah ini kalau saya tilang. Gimana Pak? Jadi ditilang enggak? Sudah. Silahkan jalan lagi saja. Lain kali kalau berkendara jangan lupa pakai helm. Goncengan 2 aja ya. Dan selalu bawa SIM dan STNK. Baik Pak Polisi, terima kasih. Ayo Cak Ikin jalan lagi. Suang, sampean Mas Dava. Duwe Pak, di kok kerjone nang Polda Jatim rek. Biasa Cak, wargaku akeh sing kerja nang kepolisian dan militer. Wes turun temurun Cak. Emange Pak Dene sampean sing nang Polda Jatim masuk divisi apa Mas Dava? Tukang parkir. Duh rek, wayahe pandemi ngene dikongkon nang omahe gak ana kanca sing dolen gak duwe duwe sisan ngene iki yo kari ngupload tok rek sepi rek sepi lek pas gak ana duwe ae gak ana sing gelem dolen lek pas ana duwe padha moro kabeh antri utang. Astagfirullah, apa iku rek? Lho ana watu meteor lugur rek. Wah rezeki nomplok iki. Aku ini ngerti nang berita watu meteor iki regane larang. Matur nuwun ya Allah. Eh Mas Dava, koyo iku mau ana meteor lugur ya. Loh, kok awake penuh ngerti? Ngerti lah. Awake dhewe kan wis pengalaman ngejal layangan pedhot. Iya, Rak. Iki anjene mau ana meteor lugur. Wah, tepak Mas Dava. Aku mlene iki ate tuku meteor sing lugur iku mau. Loh, padahal kan burung tak pasang pengumuman dijual meteor. Gak apa-apa Mas Dava, mumpung ana sing gelem tuku. Engko duwe tak utang ya. Lho alah, mau wae sepi rak, gak ana sing dolen. Saiki langsung rame, malah ana sing utang. Coba Mas Dava, aku pengen ngerti lupane watu meteor. Iya lek, aku ya penasaran. Gak ngombe-ngombe dhisik ta rak. Ayo botah, teh, kopi. Mari Mas, ale-ale. Alah, kesuwen Mas Dava iki. Wis penasaran lek. Oh iya. Sik tak jupukno watuwe. Iki lho rak. Loh, iki ta watu meteor. Yo iki rak, meteor sing lugur mau. Iki watu meteor ta saplak kacang lek. Watu meteor iki rak asli. Coba cakoten lek gak percaya. Yo apa Mas Dava, lek watu meteor iki tak tuku 10.000. Ya apa yo enake. Terima ae Mas Dava. 10.000 yo. Tak tuku 20.000 lek ngono. Wah, 20.000 lek. Akeh iku lek. Engko sing 15.000 iso tak utang yo. 20.000 yo. Sik kurang ta Mas Dava? Penawalan terakhir iki yo. Tak tuku 100.000. 100.000 lek. Akeh iku Mas Dava. Iya sih, 100.000 iku akeh. Limo ae Mas Dava. Engko sing 90.000 tak utang yo. Kesuwen iki Mas Dava, kurang bersyukur. Bukannya aku kurang bersyukur rek, tapi aku ngerti nang berita. Regane meteor iki larang. Atusan yuta? Masa sih? Dikandangi kok bosak-bosak. Halo, arek-arek boys. Saiki aku lagi hobi koleksi batu meteor rek. Aku kepengen tuku watu meteore sampean Mas Dava. Kebetulan iki cak, iki batu meteore sampean wani tuku pira? Aku wani tuku 200 juta. 200 juta? Wah, payu lalang lek. Kandani kok, watu meteor iki regane larang. Atusan yuta rek. Ya apa Mas Dava? Oleh ta, watu ya tak tuku 200 juta. Oleh, gak usah kesuwen cak. Ya wis, lek ngono, iki duwee. Sik. Aku kok penasaran. Apa kok batu meteor iki legone iso lalang banget ya, Lek? Pasti mergo watu meteor iki membawa keberuntungan. Gak sih, Rek. Pasti mergo watu meteor iki sakti ya, Cak? Gak juga sih, Rek. Watu meteor iki bisa menyembuhkan penyakit ya, Cak? Wah, salah kabeh, Rek. Lho alah. Lah terus apa, Cak? Kok watu meteor iki legane lalang banget? Soale ongkos kirime larang. Kok ngono, Cak? Lek gak percaya coba takon nang kurire iku lho, Rek. Areke lho sik nang kene. Lho, kon lapo cu lo? Kok macak koyo ngono? Iki ngono. Aku lagi macak koyo Habib Almageddon, Lek. Habib Nurmagomedov. Iya, iku kamsatku, Lek. Wong iku sangal ya, Lek. Lek gelut, ngefan banget aku, Lek. Ngefan kok salah nyebut jeneng. Yo maklum ae, Lek. Ila Jawa ledok blepotan lek nyebut jenenge wong Lucia. Iya sih, pancene sangal wong iku lek gelut. Menangan, gak pernah kalah. Aku dhewe yo ngefan kok. Masalahe ana kabel yang menggempalkan iki. Lho, ana kabel apa cu lo? Habib Nurmagomedov. Nurmagomedov. Iya, pokoke Pak Lek Habib iku lah. Malah Pak Lek jale. Pak Lek Habib atene pensiun, Lek.
temenan ta? Ojo guyon kon lo. Temenan iki ya. Loh, masa si enom kok wis atine pensiun? Iya lek. Lek nang berita insert selebriti lambe kuta, Pak Lek Habib iki wis gak semangat bertalung soale bapake wis meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pancene sangat lek. Hormat ambek wong tuane, tambah ngefan lek ngono. Tapi ngene iki berarti awak dhewe kelangan sosok petalung fenomenal lek. Oh iya, apa maneh saiki kan Sumpah Pemuda lek. Awak dhewe kudu iso menjadi generasi penerusé Pak Lek Habib. Lah tapi kan iku wong Lucia yo. Masa awak dhewe iki termasuk generasi penerus? Loh, masih wong Lucia, tapi awak dhewe sih ono garis keturunan ambek Pak Lek Habib Nurmagomedov lek. Keturunan teko endi lek? Mbahmu kan wong kecamatan Manuan yo. Kudu wong Lucia. Kuduk keturunan teko mbah sing manuan lek, tapi teko mbah-mbah sing biyen yo iku Mbah Nabi Adam. Hehe, oh iya sih. Eh, ngawur ae. Wong awake pernah kabeh iku kewan kok masuk keturunane Nabi Adam. Lek aku iki lho, wis jelas rek, menungso keturunane Nabi Adam. Generasi penerus Pak Lek Habib. Gak iso Mas Jafa, awake dhewe kabeh penggemar Pak Lek Habib. Wis mesti nih belak kabeh dadi penerusé. Ya apa? Lek awake dhewe gelut ae. Gawe menentukan siapa yang paling layak dadi penerusé Pak Lek Habib. Wes. Gak usah tek kekerasan, rek. Mendingan kita selesaikan secara Pancasila. Ya apa iku kamu sudah? Yo dengan musyawarah kekeluargaan mufakat, rek. Alias rapat bersama. Ya wes lek ngono, rapat dimulai. Apa mana iku lek? Ati lapat kok malah HP-an. Sebulan ya, iki mau ono WA masuk. Oh, gak mbok blas. Ya wis, ayo dimulai maneh lapate. Ojo tati tut maneh lho. Gak lek, sebulane. Ayo wis, gak tak suwen. Dilanjut lapate. Suara apa maneh iku lek? Anu lek, sebulane iku mau ringtone HP ku lek. Ringtone tak saya tak ganti. Gak oleh tati tut kok malah prapret prot. Mendingan ganti ringtone liane ae lho culo. Apa disailen ae? Lak luweh masuk sih lek. Galek, wes ayo dilanjut ae lapate. Yo wes, kita lanjut yo. Lapat untuk menentukan siapa yang layak menjadi penerus Pak Lek Habib Nurmagomedov. Jadi ya Allah, culo. Kan aku wes ngomong HP-mu iku mendingan di silent ae po. Yo, kudu aku yo. HP-ku lho wis tak silent. Lah terus suara apa iku mau? Suarane rek. Iku mau suara entutku rek. Mas siapa iki lek? Entut sembalangan. Cuma ngentut rek, aku keceret. Ye, Gwilani. Ngene kok, atene dadi penerusé Pak Lek Habib. Kak Boys Plus. Sepurane rek, aku kebelingsing. Santai aja, aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Suun yore, wis gelem nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore.